Yes. Partai utama kita mainkan Banyu Rep Kaplingan Gempol Kurung Jus Mbak Bajerawat Surabaya. Nah, Sandran. Tinggi kodok dua tahun. Oh!
Đấy sao, đấy sao. Rono macet lurus. Langsung nganano nang jurang kuping ya. Nang lurus macet. Total ya. Oh. Nganano ae. Iya. Wah, nganan jurang kuping lho ya. Oce. Oce. Dari embong anu mah. Hah? Dari embong ae lho. Iya. Bapak jerawat. Bapak jerawat. Ora penting nemen nek gak iso. Ngiri iso. Iya wis ngiri. Ngiri yo. Iya. Jare gak iso nganan. Thank you.
jerawat. Iki dokene nang ngene. Pertelon, Jian, durung ada.
Makam Bapak Jerawat. Surabaya.